gelem lho. Ini andeng om caplok cakep. Kene lho kowe iki kok hargailah seorang wanita 22 Desember hari ibu. Awakmu lahir saka rahime seorang wanita kudu hati-hati. Nuwun pangapunten lho bocange. Nuwun pangapunten Dik, mboten ngirangi Subasita lan Trapsila kepareng badhe nderek pitepangan mbok bilih warga mriki dereng pirsa asma panjenengan. Anak asmanipun sinten? Zuyin. Sinten? Zuyin. Aduh ya ampun. Jenenge Suyin bocah jenenge Suyin. Jenenge Suyin cakur aja nang bapake Saipul. Anu Mbak Suyin dalemipun pundi, Mbak? Tulungagung. Saking Tulungagung. Ya. Saka Tulungagung, Dik. Sindene bakso saka Tulungagung. Anter-anter ngene bapake Saipul. Iki lho bocah iki iso ngantek kaya ngene iki. Anu tindak mriki kula wae sareng rombongan nggih. Nggih. Sareng rombongan. Ya ampun bocah. Mangsa. Iso mbok keplak lho. Kayak sapa? Aku lah ngene kaya boy. Boy lho, RCTI lho, Dek. Iya, pakmu kaya bayi anak garangan. Garangan diengkolmu kuwi. Dek Suyin. Tadi kesini sama siapa? Bareng-bareng sama Rombongan. Alah. Bahasa Indonesia. Paling tidak kaya aku lho, D minor Mas, D minor. D minor. Nggih apa lho kuwi? Mangkat. Tapi Mas. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang, bila berbuah hanya sekali, sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi, cukup kamu saja yang di hati, aku tetap setia sampai mati. Kentos kula riyen. Rasane remen kali kula. Oke. Bahasa Jawa ya, gak apa-apa ya. Buat coba nih. Oke, siap. Tresnaku karo kowe, tresno abang jambu, kangenku karo kowe, kangen anget kuku. Deloken wit gedang yen to uwa metu ontonge. Ya bener. Iya. Deloken bocah prawan yen mlaku ning pasar nggawa maksudnya bakulan lho nyok, bakulan sayur. Bakulan sayur lho. Niki Mbak Ontong gedang. Ayo dipangan. Ontong gedang. Enak ceng masih bersama. Cintaku karo ontong. Lila panjenengan pripun? Ya padha nampa kabegjan kanugrahan kewarasan. Alhamdulillah. Jumeneng ya Cahayu. Siap. Angel abot. Angel piye, Del? Angel piye ta rumangsamu kok iso nyepalakno kene Dik. Aja ngrungokke gurem ceceker ya. Tak sekel mau. Ket mau apa tak sekel, Man? Prap. Kowe tak seko wis ket mau. Ket mang lapo? Ora ya delon liyane kotak renek pojokan liyane kotake nek papat dhewe lho probot lho. Ngene iki padha karo ngarani nek Proborini mangane akeh. Delokon to Mas, disentar lara percaya tek karo tukang syuting lho. Bolak-balik di zoom ning kono kuwi lemper pira lho sing entek ning kono ki tenan Mas. Aku sampe sabar Mas. Pelecehan ngono jenenge. Sing kurang sabar sapa kontaku. Aku mbok cangkemno kaya ngono kakean bathuk kakean lemper. Sing susah sing kurang sabar sapa kontaku. Aku kurang sabar ya apa dadi wong wedok, Innallaha ma'as sabirin. Wong sabar ditresnani Gusti Allah.
Nek nyapu lho. Mangsane Kok iso apa? nesu lho nyapu hari iki. Aku lho ora nyapu-nyapu iso nesu delan to. Yek nesu. Lah sapa wonge sing ora nesu nek wong wedok jarani mangan sakmono akeh. Aku sebagai wanita Mbok ya isin-isino nang ngarepe wong akeh kegantengen raimu. bagusen kowe iki. Lunyu gorokanmu wis ngarani ngono. Raek-raekne lho, Doh. Piye to mangsamu? Ra Lah, iso. aku ki nyapu jajali wong aku mau ngomong ngono tok, mosok to kancane ngomong ora oleh. Paribasan. Aduh. Iki mbok Lama mesti lama. Langsung ngantem ae, Bro. Alah. yang kulmu yo tangane sak cagak PLN lho tak antemi tenan ki. Kon lair teko ndi? Teko Jawa. Teko Banyuwangi. Lho, rahime sapa? Seorang ibu. Ibu. Wong wedok koyok ibu. Ibu. Wong wedok kan ibu. Iya. Perang sabil. Lah nyapa gawe ibuku perang cakil lho dek kapanane. Sabil. Perang sabil. Oh, sabil ding. Mangsamu. Sabil. Kon lek karo aku kok gak menghargai blas. Lah regane piro kaya ngene kowe 75 kuat doh emane. Ya. Ya salah kaya ngene iki lho. Aku 35 wis sak pelke tak omongi. Sabar. Sabar. Sing sabar. Sabar aku. Nggih kaya Sabar, ngene lho. Lah iki ya mbuh ora karuan lha sak men. Rumangsamu wing ngelokne mbok padane Mbak Perbori niki awake lemu gak ceking lho. Don, bangkekane lho kaya ngene, bangkekane lho. Yuda ki piye to? Ki tangan lengan, Dek. Lah Yuda. Nggih, San. Iki apa, Dek? Anu lengen. Lah, iku mang nyangkem apa? Bangkekan. Matamu. kapok. Gosok ora kowe. Aku kancamu aja lah. Lah kowe jane kanca sapa saiki? Bocah iki ra kena dijak alus-alusan. Wis tak omongi tak penging. Lah karo aku. Lah kowe wedi to kowe karo wong itu? Lho ya wedi to karo kuwi aku. Lah sebagai wong lanang karo wong itu mesti paling tidak tunjukkanlah pelananganmu. Lho piye nek bocah iki? Tunjuk kelalak. Kowe sebagai wong lanang, malang kerik. Sikil begagah. Melaku, etek. Nyeneni iki Wong lanang ojo sombong. Pare-pare dudu janganan. nyambut gawe duduk dolanan rungokno kowe. Tenonge dilumahne. Ngomongnya digenahne. Roti-roti. Klemben. Saiki. Biyen. Tinggine munggah amben. Gematine ra kaya biyen. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Rumangsamu apa? Rumangsamu. Dikira nek aku meneng wedi. Dikira lah aku meneng wedi. Paling pangananmu apa? Pangananmu apa? Soto, bakso, petang mangkok, rawon, petang piring. aku iki lho. Rungokno. Damen. Padane sapi difermentasi kowe ben wedi. pangananku damen rungokno, Bro. Percil mangan damen. Di mesti. Oh alah, Dik. Oh, alah. Larang brambang timbang lombok. Larang wong lanang timbangane wong wedok. Serandale gua ngidul. Bakale awake dhewe kumpul. Serandale gua ngulon. Bakale awake dhewe kelakon. Wis ra mageri nyeklekno gapit. Ora nyegeri ra duwe dhuwit. Kowe kuwi. Alah. Paling ngombemu apa? Ngombemu apa, Prop? Es teh, kopi, susu. Susu yang kayak bose kae. Alah. Aku iki lho, Rungokno. peceren. Lho, utek to. Piye to, Dik? Ben wedi dek ben wedi. Manganku damen, ngombeku peceren rungokno, Prop. Alah. Gila kowe. Rumangsamu apa? Rumangsamu apa? Kaya ayu-ayu dhewe. Ora serok, Ora sotil, ora wajan, Ngono ya, Dik? ora melok, ora kentil. ora doyan. Iki lho gambarmu. Ha. Apok kowe. Wedi dek. Wedi. Mas. Balenano sing terakhir iki mang lho. Ora serok kowe, Dik, mau. Ora serok, Ora sotil, ora wajan. Terus? Ora melok, ora kentil. ora doyan. Iki lho gambarmu. Rene. Mangan apem. Kon kakek cangkem. Seta. Apok pra we. Ayo di dapurku kaya apa, Ayo. Muni neh nek wani kowe. Aimu no dak. Ayo. Ayo. Ora ning ngono lho. Dik. Ora serok. Ayo, Ora Dek. sedok diengkolmu ajane. Alalah kembang klepu. Kembang klepu apa kembang kopi bosok iki. Dik, tangane lho, Dik. Aja wedi, aja Ayo. wedi. Wedi piye aku jeneng-enek iki lho, Dik. Dik tak tulungan to, Dik. Alalah, langsung jerot ngono lho, Prap. Ayo. Lho. Sik, Prop, sik tak omong, sik sabar. Ayo. Kembang klepu, Dik. Ora loro. Kembang klepu. Ora lorong ora sambekan, ora loro diengkolmu yo piye. Wong lanang senengane sombong. Sombong kaya kowe kuwi. Duduhno ngene. Duduhno ngene. Hah? Alah. Dek, Tumbak cucukan kowe iki. Kowe kuwi lho sing tumbak cucukan. Kowe melok grup
Prabar ini. Nggih. Iki bocah pondokan, Cil. Pondok. Napa nggih? Beda nek karo kowe. Kowe cara kene iki kene. ana dalile apa ora, Nduk? Wonten niku termasuk tasyakuran nggih. Oh iya. Nggih. Apa kuwi? Dalile tasyakuran ki apa nak menurutmu? Nak menurute Mas Yuda mau wis nak awakmu tasyakuran ki dalil. La in sakartum kuwi lho, Dik. Ayo lho, Iku lak nggon sampean. Iya, awakmu. Enggak, aku gak iku. Lah piye? Nun sewu Pak De kula tapi dadak buka buku. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Hah? Ora apa-apa. Oh, Boleh. nggih. Berarti Oh, malah kaya buta guyumu. Kakek-kakek. Ilmune Pangapunten cek sekedap. Amin. Aku wis cek dadak buka buku, Dik. ayo dirasa buka buku wis ero. Ki engko mesti palang ijo kalau palang abang. Ya apa? Mang lho Dik, mang lho iki. Genah dhewe Ngawur. entek terus no Dik. Nika surah Al-An'am. Al-Anam. Rungokne, Dik. Iya iya Dik. Lho niki diwaos to Pak De? Ya titik ae. Didik Oh, ae. nggih. Nah, teko, Nduk. Pun mboten Lenggah mawon. Lenggah. Lenggah mawon. Oh iya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal ard الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون Sadaqallahul Azim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kalau paling surah Al-An'am. Bisa berawe. Kultul ngiak-ngiak tanduran tak kura mapuro. Iki apa ki, Mang? Iki mau apa? Sik. Iki mau apa? Jajal, iku mau apa? Apa? Anu. Kamplengan, Prop. Kamplengan, Prop. Donga wong ngusah manuk. Oh iya wis enek ya ora Loh, apa-apa. gak apa-apa lho to. Lah nek gak apa-apa sampe gak tak kampleng kowe pokoke. Niku wau. Ngusah Niku manuk. nggih Pak De kori. Heeh. Lek kula kori, lek jaler kira nggih Yudha Kira, mboten nggih. lek Kira. mboten salah nggih. Nyuwun pelok barang. Aja ngerti apa ora ya? Gak sik, pipiku tak tempeli tang 11 kena gapit. Lah nyapa to Bos? Lah enek gapit malah ke perang buta lho. Oh alah. Iki jenenge tak anu, tenanan nyambut Tenanan iki dalene. nyambut dalang kena layar lebar ya. Lah jebol ae pipiku jebol aja lho. Untungnya sembalik. Pelok barang. Pelok barang. Sampun niku. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Mas, cangkemmu muni yo iya ngono yo. Iya ngono. Iya ngono lho. Muni yo. Apa nek sing muni ngomong? Cangkemmu. Iya. Iya nek sing penak bareng. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Napangaken nami kula Prabarini saking Surabaya asli. Sumangga sesarengan aturapan wonten panyuwun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan
mas aku apik mburi jebles to. Jebles apa? Jebles donga iki. Lah iya Mas Teh lek donga kok banter iram lho kaget aku iki sebagai orang Balitar. Lho apa gak oleh? Oleh sapa sing ngomong ra oleh? Sampeyan iki apik lho Mbak Prabu. Cil, cuma seluncing. Oke. Prabu ki ahli nembang Banyuwangi. Biyen jaman awake cilik narine apik banget. Nggih, Bos. Sampeyan mulai tahun piro lah aku melok kene tetep iki. Lah, Masa Kono Cil, jagae siapno. jagae. Beh, jan Prabu ki wayu lho, tenanan. lho, lah ayune ayu. Untune miji timun, Miji timun. lambene gula satemlik. Nggih. Pipine duren sajuling. Lho, Sajuring kok sajuring. lah nggih sajuling. Piye lho? Alise. Nanggal sepisan. Oh lho. Iya. Idep tumeng wayang tawang. Oh ya apa nangga ya? Hah? Ya apa? Angkeane nanggal sepisan. Anu apa ki kencete Nawon kemit. Kencete nawon kemit. Apa wis Cete ngono. sing Cet linggang moyo-moyo. linggang nyapu lho moyo-moyo apa kena dige moyo-moyo sak ngono kuwi. Gedhen lho kuwi ta. Kuwi ukurane medal XL dah kuwi ta. Lah, Sing apa? Ukurane apa? Oh anu ukurane kaosku. Nyapu lho Dek Prabu ngene nesu kuwi. Ah, Prabu, rupamu ayu gegeden. Ya apa Mas? Balenan iku Mang? Ora rupamu ayu aku kok seneng. Alah. Dah. Golekno sinden liyane iki to, kok kuasar ora mbok. lah ya ngono kok nyepelekne kok. Lah ya wong kok aja sok Beda. nyepelekno wong. Wong kene iki nek karo Surabaya beda. Nek cara kene kowe, nek Surabaya kon. Kon. Iya. Umpamane kowe to le sing kecepit Nah, lawang. iki lho, jajal ngomong cara Surabaya. Nyapa lho Yuda tak kok ngono iki liyane to, Dik? Ora iso wae. Cane lho isi. Ten selindro mawon Pak De. Jane sing apik iki pelok barang cah ayu. Tak seneng. Barang apa selindro? Selindro Lambiangan. apa? Selindro man. Selindro mawon. Ya. Selindro. Yo, Cil, pitono Cil. Yo, enak te abrote berangkat. Yo, Tik. Ayo. Duh, nyapa lho kowe melok iki. Ngawi opo enek iki? Alah wong iwangi saiki ae. Ora lah. Mampiat mayun eman. Yo! Enak. Kowe joget apa kowe? Joget apa? Iki Kowe wong joget. Ngawi nyapa joget Banyuwangi. Tapi kan aku yo. Ya ampun luar biasa lho Om Yudo sampai Apa ta? iso Banyuwangi. Aku yo pelatih Masya joget Allah. ta. Nggonmu ora bener Cil. Manggonmu lho, mampak nek awake ora iso ngono kok. Wong iki Om Yudo iki narine apa-apa iso lho Mas. Lho. Bener nang kene ayo. Mari Dek. Ya. Semua son joget tapi ya mancal kancane. Suara. Yo, suarane banget kok. Abrote. Luar biasa. Guanter lagi gejah iki mah. Gandeng belambiang. Belambiang. Dek, Heh? Oh Mas Percil nggih saged. lah aku malah iso Oh joget iya banget. masalah wong sampean sing Lungguh. asli Banyuwangi ya. Lungguh. Saya. Taukur. Hai. Yap. Pas. Ya abrate ayo. Urung. Kene ben muni sik akeh awakmu tak gecong. Jret nglungguh keblok dipanus. Dek, lah kok ngalih lho nyapo iki. Ah, Arep mbok tendang kok. luput aku.